Ong ilahing hawik nam astuna masidam mastu silat mriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sana sinawung langen wilapa estu mesilis tantu lampahing bodho jinantur tutur katula tetela mrih tulat labdyeng paradya winursita ngupama prameng niskara karanta diantum yang jaman purwa winisuda trah kang dinama dama pinardhi tameng lelempah lelata mangkya tekap wasananing gubita tanduping pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murweng kata Anenggih pundi to kang kinarya bebukaning carita sak mangke ingkang kaeku adi dosa purwa basa eka siji adili nuwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan gumlaring jagat mercapada kathah kita ing jawata ingkang sinangga pratiwi kasungsunganing akasa kinapiting samudra kathah kang sami hanggana raras nanging lamun to kaupaya 1000 datan saged mujudaken sedasa 100 sayekti datan jangkep 3 hadi-hadining garba gupita tan wonten kadi sajuga nagari Ngalengka diraja kang kinarya bebukaning carita awit negari kasebat panjang kunjung pasir wukir Lojinawi ya gemah Aripah Kartotoraharja basa panjang dawa punjung dhuwur lamun katraju sepira ta dawaning negara pranyata negara Ngalengka dawa pocapane jembar tlatah luhur kamibawane dasar jero tancepe pasir samudra wukir gunung tata rengganing negari mengkeraken samudra laya kinapit harga ageng ngiringaken padusunan miwah pategalan ngananaken benawi miwah pasabinan tuwin ngayunaken bandaran ageng roh tulus ingkang tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku gemah saha ripah basa gemah kathah kamulalit ingkang tumindak amung dagang pranyata dagang layar nang kudu saking manca negari lumintu Surya Pantara Ratri tanana bedhote tan wonten ingkang nyipta pringga bayaning marga labet saking gemahing praja Aripah kathah para kamulalit cumandhak saklebeting kitha negari Ngalengka kinarya pratandha pasangane wisma ketingal jejelu yela pipit pangrasa adu cuki tepung karitis papan wiyar katemahan rupa karta katandha kamulalit ingkang wonten padusunan ketingal eca manahe mungkul denya sami amung tetanen angulah puluh daling siti pasabina miwah pategalan saking kalis Durjana Judi kinarya pratandha ngoningon Rajakaya raja darbe ing kamulalit ingkang wonten padusunan awarni lembu mahingsa mendha kuda ayam kambangan datan wonten ingkang cinancangan lamun tarina tata gelar wonten pangonan ratri wangsul dhateng kandhang suwang-suwang Raharja Sang Jopra kadang sentara mantri bupati nayakaning praja sumamono Purwadya bala medhak kamulalit datan wonten ingkang cengkah rembak miwah cecengilan Surya Pantara Ratri ketingal saiyek saeka praya hangangkat karyaning praja junjung drajating bangsa mboten wonten panjenenganing nalendra ing sak jagat Rat Pramudita ingkang paja mirip tiyang agung Ngalengka diraja panjenenganing nalendra kinacek sak sami-samining ratu turta padhang paningali ageng obore dhuwur kukuse ora mukal kasusra kelok kejana priya saking liyan praja bilih Narendra ageng perbawane kocapa sinten to dosa namane Sri Narapati wau dosa 10 nama haram Sri Ratu Narapati wis ngarani menang den ucapno jejuluknya Sang Nata Ngalengka yega jejuluk Buminata Maha Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana Raja
Ya Prabu Dasa Bau, ya Prabu Dasa Griwa, Narendra gagah wideksa gengaluhur, kasinungan kasekten ingkang rinangkung saged sinebat lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung saged mancala putra mancala putri manjing ajur-ajur kuciwanipun kadigdayan kanuraganira datan kinarya ngayomi para kewula amung kinarya nguja hardaning kanemson satemah sang nata kasiman watak murka ambek angkara budi candala sumungah angangah kumetah angangkah angakahi jagat murihing jagat pinunjul pribadi mengkeraken dhateng Panembah Jati. Ora mukal gampil kagodha iblis lanat satemah tumindak maksiat. Datan saged nampi pitedah ingkang luhur, datan saged nampi tulodo ingkang sae. Mila kesuman watak adigang, adigung, adiguna. Datanengit Triloka gumelar awit keparingi wangi diwasa. Titah ingkang dumadi-madya padha pancenipun sepisan tata kaping pindho titi ping 3 titis ping 4 tatas tutuk ing angka 5 pinangka kunci gegayuhaning urip nanging Prabu Dasamuka datan migatosaken piwucal luhur makaten wau. Ora mukal jumenata wonten negari Ngalengka ageng perbawane kathah para raja tumungkul datan karana linawan Bandayuda mung sami rumangelos keluhuran perbawane sang nata. Ajrih lamun ginecak Bandayuda rinten pantaraning ratri satemah sami teluk datan karana Bandayuda ngaturaken bulu bekti yang glondong pengarem-arem saben antara mangsa lumintir datan ana pedhote. Lamun tot ginunggung luhuring kawibawan Narendra Ngalengka luar tanpa kasan pindha mileting tirta saking sapucaking Aldaka natkala semanten kepareng sang nata ngawutaken pasiban agung ing Stinggil Binatarata ingkang kepareng suwan caket palenggan dalem tumungkul nyayah konjem pertiwi wedanane wiswanira sang Indra mantri muka pangarsa Rekyana Patih Jama mantri Apaes Yaksa genya sak Prabata Suta Digdaya Sekti Mandra Guna ora mukal cinaket dening sang nata sumambung pungkur wiswanipun ujum Ngalengka Diraja Begawan Misa Karna kasambet wiswanira Sangya Prakadang Sentana mantri Bupati Nayakaning Praja saha para wadya Balander sawaning para wadya blabar dumugi pangurahan panyayah Samudra Rob sami ngagem busana manika warna tinon saking Mandrawa kadi panjrahing puspita wiswanipun para wadya ingkang mengalir mepet dumugi pangurahan mangitan dumugi wantilan mangitan dumugi munggangan kaya ndoyong-ndoyongna pacak suci kayu areng saking kathahnya kang marasawan bebasan wiswanira haben bau tumpang dengkul papan wiyar katemahan rupak parandene sidhem tanana kang ubah swanten ingkang kapiyarsa saking telenging pasuwanan swanten ngabdi kriya gemblak gending kemasan Surya Panturatri tanana pedhote pating careng kleng pating careng geling lir mandira raga amulu yasri senening swasana nalika semanten sang nata katawengan Badra Irawan katawengan karingan Badra rembulaning rawan mega petenging penggalih Yayah Hyang Candra katawengan Hima ingkang hamurwaniku membenging Sungkawa kalenggan punika Pacakara mengsah Narendra Pancawati
ingkang sampun dumunung tlatah Ngalengka dereng saged kaleksanan nyirnakaken mengsahnya ingkang mangka sampun kathah gegedhug Ngalengka Senopati Ngalengka ingkang dados bebanten parandiniku membenging Sungkawa sinamudana ngantos datan kawistara dupi mulat Sang Hyang Pratanggapati mangrangsang akasa ing kaparang sanata sedya lenggah Sinewaka langkung rumiyin ngrasuk busana kaprabon kinarep Sang Hyang Abdidalem Anggung Jati bocah para Gusti kang sami ngampil upacara keprabon Narendra banyak dalang sambung kalih warda walika laring Manyura Kacumas Bokor Kencana dipanggo Kang Sarwa Retna saking direngganing busana Prabdi kang garebeg Sang Nata tinun saking Mandura pating Glebyar pating Paluncar Yayah Wana Karembun Mangsa sanadyan Sang Nata dupi sang kebusana kaprabon ketingal mawa tejane lae sumorot sumunduling awiyat sirna sipating tango Bathara Yayah Bathara Brahma dewaning Agni Mangijawantah palenggan dalem Sang Nata dampar kencana semekta kaparing lemek kasur babut pramudani pinalipit renda sinawi pinatik nawarna sinebaran sari-sari kena nyali sajebat kasturi hermawar Gondowida kene butan lari Manyura kongas gandane dumugi Paseban Jawi ndadosaken singak Sangya Prawadya kang mara sowan riwusing sameta sedaya jajaran medal langkung rumiyin Abdidalem prajurit kang samya caos hormat tambur slumpret munyamawurahan senjata ageng nyambal kaping 3 Gurnat Gurnanda mriyem Kalantaka munyambalan-balan horeg Sangya Prawadya selah bawani brabah derintri ora kanca ndodok ndodok jalek sungsring gilapaton gemebyar celorot blur tap ayo kanca jajari maju mendak sak Rohapsara hapsari dumonten rengganing prabata para dewa dewi miang para resi kagiat mulat indahing ngardi Ubaing lata kang katiyubing samirana Yayah pangawining asta Sang Resi manglunging gadung malengkung rumambating liyan mawe semu kang mawuraras
Pindha Kiswa Lukar Pandrahing Kang Puspita Sri Tinon Pasewakan busana maneka warna Subak Puspiteng Udyana menyang panjrahing sarwa rukma ranggeng manik narawata Bobro prabanyo sumirat kenyaring tejo lali waran lir kilat sisiring dadit wimbuh kekanda amrik mingin katiuping maruta mandra separan mangambar kungas ya tori sedeng sini waka Moh Prabu Rahwana pratisteng dampar kencana asri rengganing busana obro cahyane srina rindra ya Iwang Bathara Brahma sinewanang tinju maya alon Sri Narendra ngandika
Yestungkara jagat manik raja dewaku. Wih. Patih Muluntani bojo dadi rasaning pamikirmu ndak timbali maju. Patih Muluntani. Dahat kapundi pinampi pangandika dalem ingkang sinuwun rumentah abdi dalem kepatihan. Nuwun pangandika dalem ingkang sinuwun kula tampi asta kalih kapundi mestaka lumeketing merdaya andadosna jimat panipih caya nur cahya tuwin teguhan kayuwanan kula kawula nok gajawi ingkang menika kula nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahandaping pepodo mawantu-wantu. Bangit panarimaning sun sira ngaturake pangabekti pratandha suwita sira ana negara ngalengka diraja tansah bekti ngatonake ngluhurake kawibawaning sun kula lon prayogakna ngadhep beri ngestakaken dawuh Paman Begawan Wisakarna. Kula nuwun wonten pangandika ing dawuh. Prayogakna uga nggon ngadhep ana ngarsaning ingsun. Kula nok. Gajawi ingkang menika ingkang abdi nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahandaping pepodo. Yo tak trima. Togok ngun semono uga kowe prayogakna nggon ngadhep beri ngestakaken dawuh. Aku kok ora timbali ya, Kang. Ya wis meneng wae malah irit to. Dengere ngene kancane nampa amplop ya melu nampa ngono wae. Malah ora usah ngothak-athik basa. Peneran. Ning kok bagiane ya ora beda, ora. Sing tok pikir kok milihmu mikir bagian. Patih Muluntani kawula nok. Kalenggan iki jeneng sira adoh tak cedhake cedhak saya ndak ora ketaki. Ingsun sedya mundhut priksa parang kawekasane anakku putra pitu manjing ana madyaning paprangan budidaya patine cedhis Bathara Rama sak wadya balane bilih brandale mundhut priksa ngabdi kepatihan kapecahana ingkang abdi nderek mboten saged munjuk awit kula ingkang kula wigatosaken amung rumeksa kawidagdanipun ingkang sinuwun ingkang lenggah wonten keraton Ngalengka Diraja ingkang mangka dereng wonten abdi dalem telik ingkang saged ngaturaken pawarta saking madyaning paprangan. Hamung bawanipun nuju Ngalengka Begawan Wisakarna sampun kaluka kawas kitanipun mbok menawi saged munjuk wonten ngersa dalem kawontenan madyaning paprangan. Patih Muluntani Paman Wisakarna kula nuwun dawuh aja mangu-mangu rasaning pamikirmu ingsun mundhut priksa. Anakku putra pitu Bigonanda Trisirah Trinektra Trikaya Triweneh Diwantaka Dewa Tumut maju madyaning paprangan. Paran kawekasane upamane ana ingkang dadi bebanten salah sawiji iku jeneng lumrah nanging anakku Bigonanda kudu bali bisa dotong-dotong bopong kamenangan
nggawa sirahe Rama Wijaya. Mongko aku nat kula semana negake Bigonanda maju madyani paprangan, aku ya mung percaya marang aturmu. Kelenggan iki durung ana kawekasan piye? Aturna. Bisa munjuk ana ngarsaning ingsun apa ora? Oh, bareng munjuk ngersa dalem ingkang sinuwun, sewu lepat nyuwun gunging pangaksama. Iya. Petangan kula putra dalem Gusti kula Raden Bigonanda temtu tumpang jayanipun. Jalaran nalika bidal saking negari Ngalengka menika dumawah dinten ingkang sae kok. Dipun netangi mawi petangan memet sedaya pinanggih sae kados ta upami Sri Kitri werdi dadi sae. Keliyek menthek yutu temil nggih sae. Suku Watu Gajah Kuta iki sae. Betungane wong arep maju perang kok kaya arep gaduhke kebul. Kuwi padha wae ki Lurah. Kula aturi pitados kengabdi Gusti kula Raden Bigonanda. Unggul jayanipun. Bisa tak percaya? Kula lho. Oh, iya. Paman Isokarno. Lamun Bigonanda bali dotong-dotong bopong sirahe cedhis Bathara Rama. Durung nganti munggah tinggil wis tak pethukke. Para wanudya kang sulistya warnane supaya methuk angranu padane si Bigonanda. Munggah tinggil Binatarata. Ingsun ninggal medhun saka dampar kencana. Bigonanda tak jumenengke nata nang negara Ngalengka. Trima aku mendhita. Kowe bakal tak muktekke. Lamun besok tumenganing pati tak parengake papanmu cedhak karo aku. Papanmu ditretes inten balean. Tak parengake nganggo song-song kilap. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nanging aja takon dosa. Cilik Bigonanda kalah gedhe tekaning pati, awas. Tugel gulumu. Wah, perkawis menika kula aturi pitados temtu jaya ingkang putra Gusti kula Raden Bigonanda. Legek jroning driya Sri Naranata. Molat busekan kang samya mara seba. Andukana tirata meta sawenehan arga kudu medhat king palangkan akarya busekan kang mara sowan Sebet biar mauta Cadaya imbal pangandika Prabu Dasamuka imbal pangandika lan nerki romatih mulontani so sang tapa nuju Ngalengka Begawan Wisakarna den midhangetaken para katang dumugi semanten dene imbal pangandikan sang nata kadi kena cobaning Bathara nglenggahi tripandurat telu pandurat pengendikan antawis tigang wandu datpan kawedar ing lathi kesaru geger hurging Pesiban Jawi ingkang andadosaken geger hurging Pesiban Jawi abdi Ngalengka dirujungan lumajar saking madyaning paprangan samela kiri kanca njaluk dalan.
Yes tumpuru jagat manik raja diwagu. Sapa gawe kaget sawana ngarsaning sun ora sarana ndak timbali. Beli nyuwun gunging samudra pangaksami sinuwun. Kang abdi menika ugi abdi negari Ngalengka Diraja. Sapa jenengmu? Kula abdi Dalemban nama Balangan Tepan. Mban Balangan Tepan nun. Raharja tekamu beli pangestu dalem ingkang sinuwun lon. Sungkeming pangabekti konjuka sahandaping pepodo. Yo tak trima. Ana wigati apa? Bareng munjuk atur rasa dalem ingkang sinuwun sewu lepat nyuwun gunging pangaksama. Iya. Sowan kula ngersa dalem ingkang sepisan nyaosaken sembah pangabekti tak tampa ndungkap angka kalih. Kepareng munjuk atur ngersa dalem ora perlu mangu-mangu nggon matur. Nggih. Nalika wau kula menika nggih nderek putra dalem ingkang majeng madyaning rana. Gusti kula Raden Harya Trisirah Trinektra Trikaya Triweneh Diwantaka Dewa Tumut menapa dene Gusti kula Raden Begananda. Yo kepiye kang usanane? Dados kapuningan. Kepareng aturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung pati. Ora perlu dadak mangu-mangu kowe kudu matur walaka. Bilih putra dalem Gusti kula sedaya. Raden Harya Trisirah Trinektra Trikaya Dewa Tumut Triweneh Dewantaka sami seda wonten madyaning paprangan. Ingkang nem padha tekaning pati nanging Begananda unggul jayane. Piye? Dupi putra dalem ingkang nem sampun seda Gusti kula Raden Begananda majeng madyaning paperangan nitih titian rata Guthaka. Ya. Namung dados kamuningan rata Guthaka ajur kumur-kumur dipun jugrugi redi ingkang wonten Samela Giri. Gusti kula Raden Begananda lajeng majeng madyaning paprangan nglangke mboten nitih rata. Nanging prajurit Pancawati kalah kabeh. Nggih, dereng. Dados kawuningan putra dalem Gusti kula Raden Begananda seda wonten madyaning paprangan. Anakku tekaning pati. Kula aduh. Anakku lan Nangger Begananda ora ngira kalamun kowe ndisiki dadi pepanten ana madyaning paprangan. Waduh Gusti kula sinuwun sampun ngantos kadelarung kumembenging Sungkawa kula boten saged maiben genging Sungkawa nanging kelenggan menika Ngalengka teksih wonten saklebeting bebaya. Bilih pranamung lajeng ngembeng Sungkawa awit saking sedanipun Gusti kula Raden Begananda lajeng kados pundi mangke saklajengipun tumrap pamanggih kula sedanipun Gusti kula Raden Begananda malah saged nggugah kaprawiran
dados bilih panjenengan getun geduwung mboten prayogi margi keng putra menika ngetingalaken bekti wonten negari Ngalengka. Jama mantri yo. Kowe mundur. Nggih. Paman Wisakarna kula maju. Inggih. Ayo maju. Inggih. Kula nak nggih. Wonten dawuh Bigonanda iku anakku ingkang tumali ana jroning ati. Aku rila maju ning paprangan mergo aku percaya karo aturmu. Kowe matur nek Bigonanda tumpang jayane. Rama Wijaya apes jayane yen keperanggul anakku Bigonanda. Apa sebabe saiki kok dadi aturmu ora jumbuh karo kahanan. Bigonanda tekaning pati. Aku paring pangandika apa? Nek Bigonanda bisa menang, kowe tak muktekke. Nanging yen Bigonanda cilik kalah gedhe kowe tekaning pati, kudu tak ilangi cagak sirahmu. Nggih, menika. Kepiye? Nggih, ingkang menika. Candrasa tanpa nuduh. Bedhagan ula druhun dimemono nungkakake. Buta titising jajalanat. Waton bisa matur nanging ora mbok pikir nggon matur druhun. Wenang-wenang dipercaya, wenang-wenang dialembala. Kaya ngono sing jaluk. Balangan teman. Kula nuwun wonten dawuh nyepeti mripat batange Wisakarna. Singkirna. Kula nggih nyuwun Arnandi pados kanca gotong kuwandanipun ora susah digotong diseret batange ora perlu dipendhem kelekke kali ben diolor-olor gagak kuwandane. Oh inggih enggal temandang nggih senika leng-lengeng driya mangun-mangkung kanduan rimang layah lenotan kanin lamun tan tulusa mengkundiah utama sang nata muda wuwu sang rerepa mulun tani anakku Ndrajit Bigonanda tekaning pati. Kudu aku jemangkah maju madyaning Pancabaka. Wah, sareh rumiyin, sareh Gusti. Waduh, kula aturi menepaken raos rumiyin. Menapa menika menawi kesusu, gampil klentu, prayogi sareh mesti bakal pekoleh. Kados dering wancinipun andalem ajeng madyaning paprangan. Apa Ngalengka iso ana gegedhuk kang kono tak percaya. Dadosna kawuningan kula gadah kadang nem. Naminipun Sumolawan Sumalana. Menapa bran mboten enget menika rak kadangipun nem. Keng garwa Dewi Angga Senggani. Ibunipun anak kula pun bubis ugi ingkang sampun dados banten nalika dinten kepengker. Mireng bilih anakipun kepenakan pejah wonten madyaning paprangan, Sumalawan mboten trimah raosipun. Keciwanipun dereng nampi dawuh dalem bilih dados keparingi kalih adi kula kalih menika. Majeng madyaning paprangan awit menika sekti mandraguna
panduki kula mboten badhe kangge setampel kuwandanipun Prabu Rama Wijaya sak wadya balanipun. Oh, iya. Bisa gawe padang trawangan rasaning atiku. Nanging kena dipercaya Sumalana, Sumalawan. Lho. Ingsun percaya marang Patih Mulontani. Ndak parengake majur madyaning paperangan jumeneng Senopati. Ingsun ora negake. Isih ana prajineman. Dikya Prajangga Wirupaksa minangka dadi bau kanan, bau kiring, dadi senopati cucu ing ajurit, ngobori ngapeteng, mbabati ngarungkut, ndisiki laku. Aja nganti senopati. Lah kuwi ora ditanggunganku to. Aku ki ming bilung kok. Ditar ngopo? Arep usul apa? Arep apik kene penemune bilung ki ra kanggo. Timbangane ngeceh-ceh ilat ta mbok meneng wae. Anjuk sapa wonge wong wetenge ya wis wareg ya wis tumbeni njut krungu swara sinden ae. Njuk larler. Menungso ora tata wonten dawuh ingkang pangendika. Togok, Hun. Kowe ngerti Wisakarna sing suwe suwita ngarepanku tak pateni merga ora bener kang dadi ature. Inggih. Yen nganti Sumalana Sumalawan tekaning pati, ora murung aku jumangkah ana madyaning panca bakah. Kowe golek pendhita kiwa tengen kene. Timbali ana ngarepanku kene, aku arep ndangu, aku bak mungsuh Prabu Rama iki apa bisa menang apa ora? Inggih. Budal. Iya sendika. Togok malegak legok trembilung kang sabu bandil. Munjuk atur ngresa dalem ingkang sinuwun menika kula sampun nyuwanaken pendhita. Sapa? Monggo dipun dangu. Kowe pendhita Kukuban Negara Ngalengka kene. Kula nuwun inggih. Jenengmu sapa? Kula Begawan Kunjana Resi. Mapan kula wonten dukuh Kali Kutha. Padha Raharja. Nggih, pangestu pangabekti kula kunjuk. Ya, kowe wis suwe dadi pendhita. Wah, sampun dangu dasar kula menika ya turun pendhita. Yen mengkono ingsun mundhut priksa. Kalenggan iki ingsun ajang-ajangan mungsuh Prabu Rama Wijaya. Kang kalenggan iki wis mapan tlatah ing Ngalengka. Anakku 7 wis dadi bebanten. Yen aku majur madyaning paprangan menang apa kalah nek aturmu ora dura sembodo kowe bakal tak muktekke. Nek aku bisa menang kowe uga tak muktekke. Inggih. Kepareng monjo atur ngersa dalem ingkang sinuwun. Iya. Sampun pat nyuwun pangapunten. Kula saged dados pendhita menika landesan kula kejawi ageng raos priatos kula nalika teksih enem kula menika betah melampah, betah melek, betah luwe. Iya. Kejawi ingkang menika nggih titen dhateng kawontenane kang dumados wonten gumlaring jagat lan kula sok nampi wejanganipun para pinisepuh rumiyin menika kula titeni. Kok rumaos kula mboten wonten kang sisip pangandikanipun para pinisepuh. Dumadi wonten gumlaring jagat raya menika wonten bebasanipun sapa nandur bakal ngunduh. Sapa nyilih kudu mbalekke.
Menawi tiyang menika remen dhateng sae, wiwit nem kedah damel kesaenan. Remen tetulung dhateng sesama samaning dumadi. Welas dhateng sesama samaning dumadi lan boten namung menggalihaken kabetahan pribadi ingkang kapenggalih ketentremanipun tiyang kathah. Inggih jalma ingkang mekaten menika ingkang dipun mestani ambek utama berbudi bawa leksana ber menika boten awel kecalan senajan maringi dana dhateng tiyang-tiyang nanging ora rumangsa kelangan. Mila saben dinten tansah paring dana bawa leksana menika boten purun ngoncati dhateng pangan. Wis celat ke nek wong ketrima ki wong suket godhong dadi rewan kok Kang Togo. Iya. Monggo nek ditung kowe iki sabarane wis ora ana kabeh. Ha iya. Sing ora ana mengake bojomu ya hus. Ora perlu ora idak mutar. Kaya ngono kok ditawak-tawakke nang kene. Pendhita saka endi, Gop? Monggo kula aturi ndangu. Kowe pendhita saka endi? Kula saking Imbaning Arga Kutha Runggu. Gunung ingkang celak kalian Erdi Mahendra. Jenengmu? Kula Gati Kumara. Oh, gending Jati Kumara. Oh lah, kupingmu menclek. Gati Kumara, Jati Kumara. Oh, krunguku Jati Kumara. Padha Raharja tekamu? Lha nggih pangestu. Togog mau matur piye karo kowe? Sang Pandhita panjenengan katimbalan sinuwun Prabu Dasamuka badhe paring pangandika mekaten. Lah ingkang menika lajeng kula nyuwun priksa badhe paring pangandika menapa? Kelenggan iki aku sedya ajang-ajangan tanding yuda musuh Prabu Rama Wijaya Ratu Pancawati. Inggih. Anakku pitu wis tumpes tapis tanpa sisa, ludes keles tanpa tilas. Aku musuh Prabu Rama. Menang apa kalah? Menawi panjenengan mundhut priksa dumateng ingkang abdi Gati Nala. Iya. Gati Kumala. Iya. Menika wiwit Hyang Widiwasa gelar bawana. Nalika teksih jaman kencana mekaten. Menika gumlaring jagat dereng wonten tiyang ingkang purun tumindak selingkuh. Mboten wonten tiyang ingkang tumindak sulaya ing janji lan tebih dhateng raos pasulayan kapara celak dhateng raos rukun. Mila jagat ketingalipun tata titi tentrem nanging sareng gantos windu dumunung wonten jagat selaka. Menika sampun tiyang palihan. Ingkang sepalih menika jujur, ingkang sepalih mboten jujur. Mila sampun wonten raos pasulayan amargi namung rebatan kamulyan. Lajeng dumugi jaman tembaga. Menika kantun sak para tigan ingkang jujur sedayanipun sampun mboten leres. Kathah tiyang ingkang remen damel cintrakaning asanes namung kepingin badhe ngrebat kamulyanipun. Monggo pasulayan menika wau pepantokipun namung badhe nyekapi kebetahaning waduk. Menawi kebetahaning waduk sampun cekap lajeng teksih gayuh kebetahaning bathuk.
Menawi kebetaning bathuk menika sampun cekap lajeng kabetaning tutuk. Tutuk menika mboten kok namung dipun jejeli tetedhan, nanging suwanten ing mijil saking tutuk menika sageta dipun gega tiyang sak indenging bawana. Satemah tiyang sak jagat rat kudu bisa nggugu kalian tiyang menika wau. Sakmangke sampun dumugi jaman wesi. Babar pisan sampun boten wonten tiyang ingkang jujur. Sampun angel inggih wonten ning angel anggenipun Mupati. Sedeng Narendra kemawon sampun boten enget anggenipun jumeneng Narendra. Katitik boten saged damel ayem ing para kemula, damelanipun namung ngeyem-yemi tok. Ginemanipun boten nate cocok kalian kawontenan. Ketingalipun menika badhe paring pitulungan dhateng para kamula nanging dumuguning ndata malah nekak gulune para kemula. Lah Narendra ingkang kados mekaten menika wau kula mboten saged matur menapa yen badhe unggul jayanipun menapa mboten tunggal dene Candra. Ditakoni nggon kuar perang menang kalah ndrewili werna-werna sing diaturke ora jumbuh marang kekarepanku bedhagan ala tekaning ndata ming arep maca lelakone Dasamuka. Gok ngun diguang nggih golek pendhita pisan kas. Wah kula sampun tobat. Kowe wae ya lung sing golek. Hah? Kowe wae sing golek. Ya engko sae-saesane tak golek. Nyun pangestu adi kula bilung gadhah pados kula nyingkiraken kuwanda menika. Iya. Nalarira kang katawengan Iki pendhita iki. Nggih. Lehmu nemu nang endi iki? Wonten pojok peken ageng. Ngejoki rek gas. Tosipun nggih saged munjuk ngaten tok kula takeni. Kowe nek didangu ingkang sinuwun iso matur. Saged wong kula mboten bisu kok ngoten. Kowe padha slamet. Nggih pangestu dalem ingkang sinuwun mboten mangke sampe kala. Pangabekti kula kunjuk. Heeh, tak trima. Kowe pendhita. Sanes. Lah, apa pangkatmu? Kula menika biyaga. Biyaga, nggih. Pangkatmu apa? Saweg bekel nem. Nama kula Candra Kumara. Wah, medeni jenenge. Lah kok dadi kowe nang pojok pasar? Ah, kangge sampean ngejoki rek gas menika. Bojomu semah kula sadir rombengan. Kowe dadi abdi dalem yoga paring dalem nama sapa kemau? Nggih. Candra niku mau lho. Gaweanmu apa? Gendir penerus. Monggo sakniki gendir penerus niku mboten tau digawa. Mila kula nek tuwun mboten uman damelan. Njuk dadi permuti kanca-kanca. Bayarmu pira? Dadi abdi dalem. 11.000. Pira? 11.000. Cukup. Wah, berkah dalem sinuwun. Cekap kepara tirah kok.
Wong sedasa ewu niku mboten tak kula angge tumbas napa-napa ming kula gahke mawon. Iki kula angge gesang ya sak cekap-cekapipun menika anggen kula nyambut damel wonten pojok peken lan semah kula menika. Kowe bekti orang negara Ngalengka. Wah, bekti sanget kula. Estu menika. Wis di anak. Dereng sing gadah anak niku bojo kula. Ora didupak cengele. Piro-piro madrana ngersa dalem ingkang sinuwun celemongan. Lah rak temen sing anak niku rak bojo kula nek kula rak ya ora kok ya. Ning sponsor iki kowe, Drun. Tak trima ya. Kowe dadi abdining ratu bloko apa anane ora mbok gawe-gawe. Tak paringke medun saka Stinggil Binatarata. Tak paringi ganjaran iki map buku iki mbuh isine apa tampanana. Aduh, matur nuwun, matur nuwun. Badhe kula nggih jimat menika. Nggih, nuwun sewu pareng. Ya, sing ati-atine nggih. Nggih, waduh, bejo ati ya, bejo. Wah, bejo kaya aku manak ora diparingi apa-apa. Kok, Lul? Kowe arep ngerti Prabu Dasamuka kaya mengkono kuwi. Sapa ingkang bekti karo aku ya kuwi kang bakal nampa ganjaran. Ora kaya pendhita-pendhita iki mau nderwili, ora ana gunane. Beli, kowe ndak parengke nututi Jama Mantri. Apa mulontani uga. Ingsun sedya kundur kidhaton. Titipurna sabdane Rasanata nglenggah sabda pendhita ratu. Sabda pangandikan pandhita temen ratu gedhe. Panguwasane Kinarya Pratandha. Narendra ngendika sakmandha rata kawula sak negara. Lamun pandhita ngendika swisantan kana wolawali pindha kowe Kresna tumaming Patra Seta kaparing Sanata kundur kidhaton mulat kanan kering katampi esmu dalem. Kundur kidhaton ginarebeg Sang Hyang Dal Manggung Cethik bating glebyar rengganing busana nyayah panten bilayang kari. Katara pasemone Sanata kundur kidhaton. Yayah Mangkuduka Kinarya Pratandha. Wonten kemandungan datan kersa kendel. Brojonala datan kepareng kendel, Sri Manganti datan kepareng pinarak. Kersa kendel wonten ngajeng gapura negari Ngalengka,
winastan Kori Dono Pratapa. Kinarulipur ndiri ingkang Deng Sungkawa sawetawis mriksa uparganing gapura. Gengya gapura sak Prabata Suta inggil ngungkuli pucang miwah tirisan mustikaning gapura sinengman ing warih sak puh jenggi gengya rebut sorot layani wang pertunggo pati. Candraning gapura kang kinarwa jarambahake bang jubinan adeg wesi balitung sirap prunggusari tetebing tembaga ngewung kaya kluwung unjuk warih. Kori kang kinarya wersa cendana murni ing ukir-ukir pinaruda jenar katon edi. Madyaning Kori kaparingan gedhah ginewang rasane. Nglebeting gedhah kaparingan gambar jalma jalu wanita. Saka pinter anggone gambar, sirna sipating gambar kaya manungsa sawantah. Mila lamun Kori pinuju minep gambar kaya manten pinanggihken, lamun pinuju menga kadya bidang posapasian. Kanan kiring Kori kaparingan ngerca Bupala sayekti sela dening Trakara Gandharwa. Renggane ngerca kang kinarya rikma pamor nektra kumala untu sloka menur ilat Mas Jingga. Asta kanan kiring cinepengan pedhang tuwin tameng. Karna Jinara terus ngrono nglebet deniswani Brahmara Brahmari tegese kumbang lanang kumbang wadon. Jegleging Kori menenga minep kaget kumbang miber. Reca kaya bisa greng-greng nubruk gabrus. Oh, tok. Dupi wis dumugi denya mriksa purganing gapura kepareng lajengaken tindak jumangkah Kori Dono Pratapa. Dumugi margi terusing gedhaton ingkang sinebaran medhi malila, nila pekaja, nila cendani. Kesampar kesandung para biyada pating glebyar kadi Kartika rebut sasana. Kacarita ingkang wonten saklebeting Datulaya garwa dalem Prameswari Kusuma Ratu Dewi Basuntari. Dupi wis wonten pratandha Sang Nata kondur saking panangkilan. Kusuma Ratu biya menyat saking pelenggahan mapak kondurnya keng raka. Pinanggih keng raka mendak ngejemken asta hangus swapada biya kekanten asta manjing jroning Datulaya. Titi lenggah Sang Nata sedya linadosan pesta raja datan kersa awit tansah enget denya ngembeng duka wonten madyaning stinggil amung imbal pangandika sawetawis wis dumugi denya imbal pangandikan kapareng sedya nyarekaken ka Prabu Narendra ngrasuk busana kang sarwa seta sedya minggah sanggar pamujan ngesti Dupra ratus gengi padupan sak mestaka liman lon-lonan minggah sanggar pamujan. Bahni pawaka si ing geni guna dahana Om nala hakni utawaka Buyika latu Om Trining rono kaya lena Bahni geni dumadi saka pandhe pawaka geni metu saka pucuking gunung si ing geni saka si ing ati guna geni gegaran kepinteran dahana geni teka tanpa sangkan nala hakni geni kadadian saka ubaling nepsu utawaka geni panggangan puyika geni dedamar latu geni obor trining rana geni paprangan kaya lena geni blubukan Prabu Dasamuka denya meminta sing Bathara nuruti hardaning kanekson nuruti obahing nala agni ora jeneng mukal Bathara datan marengaken sinigek ingkang wonten saklebeting sanggar pamujan kaya yayah mangku duka kacarita medal Jawi Patih Murontani angawe para kadang sentana pating bleber pating blulung yen Cirandra kaya mina katempuh jala
Sumaklar Sangya Prawadya Bala Prabusanan Nira Pindha panjrah ingkang puspita tindhi ing pramira tuhu ambek Sudira tindhi ing pramira tuhu ambek Sudira rumahap Sangya Prawadya Bala sumekta hangayahi karya Kang Mas Hartyanapati ingkang rai Sumalana nungsung pawarta. Najan kang rai Sumalaman ugi nungsung werta Kang Mas. Bujleng iblis lanat. Kula ingkang abdi kala prajangga nyadong dawuh. Kala wirupaksa nyadong dawuh. Percaka belah iblis lanat. Kabeh para wadya ngalengka diraja ora tak wiji-wiji. Lho. Padha sirpa sametara aja saur manuk nggon nungsung werta. Amarga yen wis saur manuk nggon nungsung werta kurang bejane tumpang suh nggonku paring dawuh kowe ora cetha nggonmu nampa. Prayoga kabeh mung migatekke mung Yayi Sumalana Sumalawan ing ndak parengke nyambung pengendikaku merga ingkang cedhak karo aku. Yes, diga. Dimas Sumalana Sumalawan. Kula wonten dawuh. Kalenggan iki nek bisa ketekan ya bakal tumibaning kabegjanmu. Nanging nek ora bejo kosok baline bakal dadi marga cintrakamu. Kula kok dereng saged nampi menapa midhanget sabdanipun Kang Mas Hartyana. Sinewagan iki mau kang ndadekke telenging penggalih katemben sedane putra Ngalengka 7 Bigonanda Trisirah Trinektra Trikaya Triweneh Dewantaka Dewa Tumut ndadekke muntab dukane ingkang sinuwun aku sakmetara bisa ngrerapu dukane sinuwun jalaran upama ora ndak kendelke sedya jumangkah maju ana Pancabakah ora prayoga kedadeane. Iya aku banjur kelingan nalika kowe darbiatur marang pun Kakang kepengin sedya ndepani negara Ngalengka diraja srana kowe jumeneng senopati. Kejaba mbelani anakmu Bukbis kowe uga bakal ngatonke bekti marang negara Ngalengka diraja. Saestu mekaten ing dados sedyaning manah kula. Nah, iki bakal kelakon. Dupi aku munjuk kepareng kowe jumeneng senopati perang. Majur madyaning paprangan kelayan kadangmu Sumalawan. Ing mongko yen kadigdayanmu sakarone aku wis percaya yen kowe ora tedas tepak palu sisaning Gurindha. Kula lho yen kowe bisa unggul jayane bisa nigas janggane Rama Wijaya. Bakal mukti wibawa. Bisa negara Ngalengka tumiba tanganmu sigar semangka. Jagat Dewa Bathara. Sanes menika ingkang kula anti-anti. Ingkang kula anti-anti namung kepengin ngetingalaken bekti dhateng negari Ngalengka. Prajurit Pancawati nadyan wujudipun pragosa nanging kaloka ing jagat sekti mandraguna. Misuwur saindenging bawana kadigdayanipun Prabu Rama Wijaya Lesmana Dewa. Yen kula saged mejahi Rama Wijaya Lesmana Dewa kula ngrebat misuwuripun Rama Wijaya
Tuwin Lesmana menika sampun dadosaken marem raosing manah kula. Perkawis kamukten negari Ngalengka menika menawi kula mboten gegambaran. Mbah syukur yen mengkono. Prajangga Wirubaksa loro dawuh dalem ingkang sinuwun kowe diparengke jumeneng senopati pengapit maju dhisiki ana paprangan babati ngarungkut ngobori ing peteng. Prajurit rucah saka Pancawati singkirna. Mengko nek wis mungkari Rama Wijaya lan Lesmana ben ditandangi kadang Kutaruna. Kawula nampi dawuh timbalan dalem. Jadi kula sagah sendika. Wah, kula ugi sagah. Wah, syukur. Banjur kowe budalmu bisa apa? Bilih sampun dados keparengipun. Pedah menapa ngentosi gedangun. Najan colok lintang sampun obor keparenga bidal kalenggan menika. Yen mengkono aku sarujuk enggal ndhisik ana lagu mengko bakal dituthke marang prajuritmu para Gandhara kang datan pawilangan. Nyuwun tambahing pangestu, sing ati-ati Yayi sakarone. Sinigek lumampahing para prajurit raseksa saking negari Ngalengka diraja. Kang kinarya sambeting carita nenggih pakuwoning para pragusa prajurit saking nagari Pancawati Denda. Ingkang mapan wonten tepining paprangan Sawelagiri. Papan padununganing para pragusa ingkang dadi gegununganing para pragusa. Narendra Nggawa Kiskrendha Sang Narpati Jaya Sugriwa. Lah punika to warnanira Narpati Jaya Sugriwa aja diubah wujude pragusa nanging gagah pideksa. Turta sekti mandraguna gedhang kerang lenggah wonten madyaning pakuwon sineba para pragusa ingkang mungging ngarsa tumungkul Yayah Konjem Pertiwi Biswanira ingkang putra Satria Bandayuda kekasih Raden Jayanggada. Kasambet biswanipun Jayawanila. Tuwin biswanipun Bambang Suwida. Kasambet sangya para pragusa
Blabar dumugi maning pakuwon tinun saking ketebian Yayah Samudra Rop ning kaya banyu ning kaya watu dereng paring wijil pangandika dupi mulat piswanipun Dyan Jaya Anggoda Nerpati Sugriwa kapareng Rukmeng daya mangkono pangudi asmaraning Indra kang dereng kawijil katetangi emenging tias marang risang karya limang sang pekik kabiyatanku rentenging tias paran boyo bekas sanyo kang kadriya surya pantara ratri mugi sinembading karsanira danana liyan kang kaesti ngiwang Rama sesembahanku Anggoda kula nuwun wonten dawuh Kanjeng Rama Anila kula nuwun wonten dawuh apa dene Suwida kula nuwun wonten dawuh Gusti Narpati akeh kethek wadyabala saka Pancawati nanging kaya ora ana sing patut takjak rembugan ngembak watang ngaputung ngejum umbala kang ruwet kejaba mung kowe katelu Anggoda Anila Suwida mula ora perlu akeh-akeh sing ngadhep ana ngarepanku tiwas kakehan cacah ora paedah beli ingkang dados telenging penggalih menapa aku nuwun kelayan ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Rama teka gedhe temen percayane karo si Wibisana patine putra pitu putra Ngalengka pitu cacahe tekaning pati Wibisana munjuk ana ngersani ingkang sinuwun bebaya kang bakal nekani para pragusa luwih abot tinimbang kang wis teka wingi dadi bebaya kang bakal nekani iki upamane bobot ora kena dianggep enteng upamane garapan ora kena dianggep gampang aku gumun etungku Ngalengka Diraja wis entek gegedhuge sak patine Kumbakarna patine Bigonanda sak kadange upamane jejering Garuda Ngalengka iki wis Garuda ora duwe suwiwi wis sempal suwiwine kiwa tengen bisa tak arani wis putung sikile kiwa tengen dadi mingkari gembung lha apa bisa
gumregah nalare kaya mengkono. Parandene Bibisana matur ana ngersani Hyang Sinuwun ora kena dianggep gampang bebaya sing nekani. Ingkang arep nekani mula aku kowe macak baris terus ana tepining paprangan. Aku kuwatir Anggada. Bibisana iku senajan kepiye nanging kuwi cendhenge Dasamuka. Sapa ngerti nek aku didohke karo Gustimu banjur Gustimu direka daya supaya bisa ditingkes nek nganti nandhang Cintraka gedene tekaning pati aku kowe sing kelangan. Wajah Rama sampun ngantos kawatos Gusti kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya dipun jagi Kakang Anoman. Penan kula aturi pitados dhateng kasudibianipun Kakang Senggana Anoman. Aku ora maido digdayane Anoman. Nanging Anoman kuwi goblok. Ngerti? Wong digdaya kuwi kalah karo wong pinter tak kandhani. Nek wong pinter kalah karo wong bejo. Sing tak anggap wong bejo ya Wibisana iku. Ing atas dhewe iki kadange mungsuh ana Kukuban Pancawati dirangkul, dikempit-kempit malah dipercaya karo Gustimu. Mongko Anoman kuwi digdaya ning bodho gampang dubengke ngewa nengen sak panunggalane. Piye? Kejawi ingkang menika pemanggih kula Paman Wibisana menika saestu anggenipun suwita ngersa dalem ingkang sinuwun katitik senopati Ngalengka ing sampun-sampun menika digdaya saged dipun pejahi amargi Paman Wibisana ingkang ngaturaken pengapesanipun para senopati Ngalengka. Dados Gusti kula bilih mboten dipun bantu dening Paman Wibisana pandugi kula mboten saged nyirnaken Wadyabala Ngalengka. Kowe iki abot Wibisana apa abot aku? Lah kok malah atur iki kaya ngewangi Wibisana. Kula menika mboten kok nama ngewangi, namung sakleresipun ingkang kula ngertosi. Anggota, nuwun. Nanging ana paribasan sak lembut-lembuting banyu isih lembut atine wong. Sapa ngerti nek Wibisana iku ngandhut wisa nalare. Mula najan kowe percaya karo Wibisana, ning aja kurang prayitna. Leng-leng driya mangun-mangu wong. Mangu wong wang winangun kang lagi mangeni. Anenangi onenging nala Eca donya imbal pangandika Narpati Sugriwa kelayan ingkang putra Dyanjaya Anggada kasaru piswanipun pragusa ingkang percambeng kanca njaluk dalan kanca. Ana kethek sowan tanpa cecala. Kowe sapa? Nggih, kula Kapimindha. Padha raharja tekamu, nggih pangestu dalem. Pangabekti kula kunjuk, ya tak trima. Ana wigati apa? Dados kamuningan. Dinten menika kula ingkang kapiji macak baris wonten tepining pakuwon. Ya. Kalenggan menika kadadosan saged kula aturaken duta penglawung. Duta kungkunan penglawung pati ana Rajapati. Rajapati dereng wonten nanging wonten kadadosan kang mbebayani. Prajurit Ngalengka, prajurit Gandharwa
tanpa wicalan dedamelipun gabak kados jati ngarang payung amruk kados jamur terik senopatinipun sumbar pecah ajiya-jiya ingkang pun sumbari Gusti kula Prabu Rama Wijaya ingkang menika kula sumanggaaken abdi dalem cuwadhong dawuh Jaja muntap pindha kinetap Netra kocak mundarandir ngiwang Rama sesembahanku anggota kula wonten dawuh Pak prajurit ngalengka nekani tanpa nganggo cecala kebarengipun Kanjeng Rama budal prajurit pragosa nanging aja kabeh ketok ana paprangan para pragosa kabeh supaya sesingidan watu sak peluk rong peluk kena kanggo gawe amping-amping para kethek kekayun sak prangkul rong prangkul pange kena kanggo gawe singidan para kethek gampange wit-wit gedhe iku kaya kudu awuh kethek dadi ana paprangan mungsuh ora ngerti nek kethek akeh ketok mboko siji wae rumadyani paprangan jadi nanging mengko nek wis ana tondo-tondo nek mungsuh iku kepikut banjur ngebuyuk bareng supaya daya-daya mungsuh tekaning pati sendika nyuwun pangestu Kanjeng Rama nyuwun pangestu Gusti Narpati kebat mangkat bali sendika